kaya ngene awak mulai nyenengke. Wong kok kaya Sri Tanjung rumah tangga. Panjenengan menika nggih niki nembe ndelok njabane. Nggih ta? Nggih aku ra kira njabane. Lah nggih mulane. Lek upama jerone? Jerone Tan. mangke ten wingking mawon. Jebobok. Jenengan pengen tak kempet. Iya lho lek kempet. Kok sajake kaya iki air liure ya metu tenan lho sajake. Lah kowe ngomong kempet aku lah aku mau ngempet piye wong ana wong. Lho jeneng kempet iki yo nang kelek to. Masa kempet konoan to? lah kempet pundi maksude? Kira aku ra ning kono. Wis jenenge tuh kayaknya tapi beda bahasanya kok. Aku kira tanggapan aku suruh Mbak Nuwun. Terima kasih Mbak Nuwun Pak Heru. Alhamdulillah barakallah. Atas Mbak Heru nggih. Ya dah. Ojo balik. Atas Mbah Nuwun. Mpun to, ngene to. Wis ngene ta. Tak tunjuk tenan kok iso. Yo guyu ya. Jauh seneng ngopo salah. Nek seneng guyu, akeh guyu sehat. Senting gundelmu. Siji Senting. desa Wong sudah mendong lho aku senting. karepe iki penting ora kok senting. Bohogyo. Bohogyo iki mau ke Jogja mampir ning Partomino. Numpake bis mandolo. Udah kira aku. saya tak benake sing nggih, Pak. Pak Romo Mas. Mas, kula benake riyen jare kula nggih, Mas nggih. Iya ya. Apa panjenengan ajeng benakaken? Setorino aku tak takonku Wang Sulono dhisik. Nggih. Memang darahe Ngawirya apa darahe pembantu apa darahe anake tukang rosok dadi men cetha ngono. Aku kira Pripun? Panjenengan napa? Arep omong apa? duwe jimat Jimat? kanggo nonton trah keturunan umpama wong bingung wong cethuk mbae ya golek buyute ra iso aku sisa. Berarti nek panjenengan saged mang kula mang delok kula menika Sapa buyutmu canggah waring uduk tegantung siwur kowe keturunan apa aku mengko bakal weruh yen kowe durung weruh. Ning aku takon marang kowe manut kowe iki trah kraton apa trah desa. lah nek jarene turine jenengan gadah niku wau napa jenenge? Lha kowe kudu didelok anune ning syarate. Syarate napa? Didelok rajae tangan. Ngono. Iki jane iki modus apa ora ta ya jane? Niki kudu didelok tangan kula. Iya, Kok ning kula dereng salim kalian panjenengan tak salim rumiyin. Aku kuwi ngene Cahayu, dhewe jimat sing gampang dicedheki wong wadon. Ngapunten nggih menika angsal. Ora dadi ngopo kok. Anjing. Kok jebul kok kaya ngene awak mulai nyenengke. Wong kok kaya Sri Tanjung rumah tangga. Panjenengan menika nggih niki nembe ndelok njabane. Nggih ta? Nggih aku ra kira njabane. Lah nggih mulane. Lek upama jerone Jerone tan mangke ten wingking mawon. jebobok. Kaya ngerti-ngerti ya. Kira-kira. Niki kula kan pripun? Iya aku kena tak delok dhisik. Sing kiwa napa tengen? Sing kiwa. Kiwa menika kiwa. Kiwa. Ini ya. Wong isir ndelok demuk tangane wong wedoke pintere kaya aku kae. Ngene kan wis ada kebebasan to arepe ngemek-ngemek nyapo nek kebebasan ngono dadi. Iki anu nduk iki. Pripun Rama? Iki kan enek gegambarane to. Iki sing rene iki. Nggih niku Iki darah Ngawirya. awet ya. Nah, iki eneng garis rene to. Nggih. Lah iki menggo iki. Pundi to menggok ora menggok? Iki lho, iki eneng darah petani. Oh. Lah petanine ten pundi niku? Terus iki eneng darah rene iki ana darah warok. Lho kok arok bareng iki? Kowe kok kaya anak campuran to iki. Maksudnya Apa anak wong akeh to? Lho, ibumu wong nakal. Kok ngece jenengan kali ibu kula? Oh, Ora kok ngecil lho iki mari darah enek keturunan ningrat, enek pegawai negeri, enek macam-macam renono. Iki dalange ngawur. Jenengan ora lagi petok pisan kok wis marahi emosi lho. Kok nek marahi emosi kula biasane ngempet lho. Nek emosi piye? Ngempet. Piye? Kanten dalange sesuk mang presake nggih kupinge. Dadine men rada penak nek omong-omongan. Ngempet. Ngempet. Ngempet.
Mosok Pun tau dikempet? urung iki. Urung iki ngapusi wong. Wong nang anu ngendi-ngendi ana. Mosok iso ngempet. Mas, jenengan pengen tak kempet? Iya lho nek ngempet. Kok sajake kaya iki air liure ya metu tenan lho sajake. Lah kowe ngomong ngempet aku lek mau ngempet piye wong ana wong. Lho jenenge ngempet iki yo nang kelek to. Masa ngempet konoan to. lah kempet pundi maksude? Kira-kira ning kono. Wis jenenge do ngempet. Nek ngempet iki nggih tentangan. Mikirku sudah kesana kemari ndak karo-karuan dadine. Bayanganku aku iki gampang bayangene lho. Aku tau gendeng kok. Aduh, lah aku dingu nek iki gendeng tenan kok aku di Ora maksudnya lek kok omongi ngono iki bayanganku terus kegowo sampai beberapa hari. Nah, terus. Ngono. Berarti kula niki mau sidang terah rumbungan. Oh, pantes. Sik, madhep rono. Tak delok kok bokonge. Madhep rono. Bokonge sapa? Ya ning madhep rono. Iki nek ora lagi pisanan melu. Sik, kowe melu bapak kualon apa bapak asli? Bapak asli. Ora duwe bapak kualon. Oh, ndak ndi bapak kualon. Gak. Lek ki mang tak delok ning kene mang kabeh panjen kowe anak rumbungan. Dadi Carane nek wong nesu iki gacekane ngono ya. Nek ora ngelingi iki aku lagi pisanan melu jenengan. kowe lak ngempet ngono kuwi. Kok esane anak rombongan. Iya kira-kira. Kira-kira jenengan iku Iki ning pundutan kok Pak Heru. napa? Ya tak cetek. Moro meneh. Iki modusnya akeh banget ya. Iki lek enek Pak Heru lek mundut lagu mesti ngene iki. Minta lagu. Ini ada uang 400 to. Endi? 400 ning kono. Ora percaya. Enek duitnya 400 ning kono tak dele kono kuwi. Endi? Iya ya. Luar duit tok iram to mleleng. Lah yang kok nek ngapusi Terus duit tok mripate jo iki arep duit senengan ya. Jenengan mboten remen kalian duit. Aku ki ora penting duit e. Napa sing penting? Sing penting sing ijole kempetanmu mau. Acok sotuman iki tenanan iki. Pak Heru mesti enek gambar mobil. Pundi toh gambare mobil? Uang ini untuk Pak Dalangsun dan gambar mobil. Dan aku ngono dan Tatin. Ora nek tulisane Taten mobil lho. Endi to mobile ora? Iki lho mobil iki lho. Endi? Ora enek Lah mobil. wis menggok enggak ketara. Coba kowe nembang aja iki. Nembang napa? Aku manut karo sampean. Pak Heru nyuwun tembang napa Pak Heru? Pak. Pak. Mau apa? Terserah. Apa? Sing Oh, Pak Heru di sana toh. Pak nyuwun tembang napa Pak? Lajeng duet kalian kula toh Pak. Pak badhe minggah iki. aku bapake diderekne. Niki guru kula guru partai politik. Pak Heru ini pun. Hati-hati Pak, hati-hati Pak. Bas, ora diderekne piye to bapake? Bapake diderekke. Kuwi arepe maringi duit, Mbak. Monggo Pak. Hati-hati tulung ana Mbak, tak Nggih, tulung. Awas lho. Lek perlu. Nggih, lho ya nggih tenan kok nggih. Menika meipun. Mek Nggih Mbak Dating matur nuwun rawuhipun kali Mbak Elisa. nggih. Adem mriku nggih Pak nggih nika syutingane ten mriku. Nah, Jane ngerti. napa? Tapi sing disawang kan kene anmu ngono lho. Mbak Edu iki. Lho ora ada Pak jenengan nampun tiru dalange nggih Pak. Boten. Dalange iki jelehi kuwi ya. Dalang ini kanca kula apik niku. Oh jenengan nggih niku mboten cah tiru-tiru niku. Kanca apik gampang dinesoni. Ping 3 aku. Wis bubiar rasa wayangan. Bubiar ngale kono. Orang itu kadang juga marah, kadang juga harmonis, Iya. tapi prinsipnya
orang itu bagaimana kita bisa memanusiakan manusia. Pak niku sing bagus nggih niku Pak. Duwe ya dipangan titik, ora duwe ayo padha golek. Kula nyuwun lagune nglayung. Waduh, aku ra iso, Pak. Lagune napa Pak? Aku delok nek TV. TV. Mbak Tatin karo Mbak Elisa itu ayu lek ngene iki. Ayo Mbak Elisa ngatek ya Mbak Tapi Elisa. bahasa delok sampean asline karo nek YouTube. Ning TV. Ganteng nek YouTube nek kene iki elek ya. Ngono ya Pak. Tapi kula niku gumun harus sampean. Umune. Golek sinden panggah oleh ayu-ayu. Pak aku iki ganteng Pak asline. Apa sindene apa kena sulape sampean apa kena jopone sampean ndak ro. Kok iso manut harus sampean gumun. Padahal yang didigene enek. Enek gambare ngono lho. Nah iya. Gumunku yang kalah kuwi mek kuwi tok-tok. Anu Pak mungkin niku enten ilmune. Nggih nek jenengan pun dadi sehat nggih niku nglakoni sik ngoten nggih. Cukup to ya. Niki Mbak Tatin ajeng nembang to? Nggih. Jenengan mau kan janjiane kula. Ya tak songonane. Ajeng narik lho. Jenengan ningali keng mriki oleh kula pijeti. Oke. Ngoten to. Ngene. Ndit dulur. Atas-atas Pak. Awas. Ndit. Nggih. Kula tulungi mboten. Mboten usah, Mbak. Sampun. Ampun saged. Niki mingkale kula. Anu. Gua arep ngamuk kaya ngapa cedhuk kula pun mboten pun bela. Oh. Nah, pun niku pundi? Apa lho? Kok ana dikira rogoh-rogoh. Wis to, wis ndanger. Iki kate. Mbak Elisa yang suruh sini. Iki andalan kok. Hutale telu. Kula rogoh ngene apa Pak? Kata kok kaya angel ngenten lho Pak. Ah, jangan. Angel njumuke. Bisa. Niku. Pak. Niki sinten? Du Oh kula, oh izin. sampean. Ampun, nggih siap. Niki duit pundi, Pak? Niki kok duit ngapusi, Pak? Lah aku endi her? Oh, saking Singapura menika. Jokuto jokite endi? Kuwi nek duit kene piro? 300. 800.000. Lah pundi? Heh? Ojo ning kene ae. Pikir kula ora. Saya sering ke Jogja loh, Mbak. Nek sampean sik sak lagu niku ben nembang. Sering ke Polda Jogja, Oh, ke iya. Polresta. Katuran pinarak menawi wonten Jogja, Pak. Priksa, ning Jogja priksa. Tak periksa din. Wong priksa Hei. kon pinarak itu. Nih, Yang mana? sing apa? Sing jaga. Sing kayak Oh, ini juga. Sing endi? ya telu. Telu. Beh kokian iki sing kokian cocok. Ora tak dulu, Pak. 100 di sini, 150. 250-an. 250 kuwi. Sing 50 kas. Apa iki? Apa iki? Hei, Iki Jokuto. Iki apa lho iki? Jeneng Apik. nggih, Pak Suko dadah niku sinden sing apik niku. Kula mah apa kemau? Kula iki kaya tau ngerti. Sing wis entek, Pak. Mpun telas? Jokuto. Kuwi nggih sapa iki? Tok. Lah ya, Jok nggih, Lutro Jok kalih. Engko bareng sik Jok jenengan Klete bukan. Mas Jo, Munggah. Mas Duajo. Mas Jok Litik munggah napa, Pak? Jenengan sik meriksani le nembang sik Nyanyi sih, napa? Pak. Jok Oke, Litik lho. nyanyi dulu. Nyanyi dulu. Iya. Sama ditokne bojone morene. Injil res, Mas. Bener kan jadi kok ngetokne. Iki ya gampang celutak. Oh alah. Ah. Kula ya gak ngerti kok ya walah. Mulane berarti kula aman, Ji. Kurmes.
Jenengan teng mriki. Mas. Teng mriki. Iki togoku asline, jalur iki togoku. Pak rek. Aku jadi ketua DPR iki jadi anak buahku. Ulang-ulangan kuwi ganteng-ganteng ngene kok. Ngene iki lawak ini sing mulang kula Pak Cah. Iki biyen iki maling ta. Kowe iki lho. Biyen kena tau maling dadi apike kaya ngono kuwi. Mas, ya Mas, tulung sama nyanyi wong loro. Nggih. Padha lanang ape ngambung ngilan. Ora. Ngerti poso apa ora sampean? Alhamdulillah. Pangapunten. Nggih, nggih. Pak Heru pangapunten, nyun pangapunten. Sembah suwun sanget. Ya Mas Luduk. Nggih, Oh nggih. diatur ki Bapak. Nggih, Bapak. Alhamdulillah. Lah sampean iku tangga kula lho. Nggih, mujan Alhamdulillah, niku. Cik. Kula niku nggih apal kalian jenengan wong biyen tau nyalokne wali kota ora dadi jenenge. Iya, bener. Tapi paling tidak biarpun tidak menjadi pemimpin, Ya. beliaunya bisa memimpin keluarga besarnya yang menjadi keluarga yang berkualitas dan berkuantitas. Itu yang saya maksud seperti itu. Ngene lho, Le. Nggih dawuh. Wong enek sing kesampiran pangkat tapi ora iso nindakne pakaryane. Leres, leres. Lek Pak Heru ora kesampiran tapi darmane kaya wong duwe jabatan. Ki lho, pokoke nek dalang ki poso ditanggap Iki dhewe duluan sing lho. ngelem ngene Iki wis pas ngene iki. Pak Heru ki hotele sak nggon-nggon. Nggih. Masuk gondong ya ngono. Pripun? Sopo niki lho hotel ndi-ndi. Iki Eh, Hotel kok dinding sama Pak. hotelnya tapi beda bahasanya kok. Maksudnya tanggapan aku sembah nuwun. Terima kasih Wanun Pak Heru. Alhamdulillah barakallah. Atur sembah Pak Heru nggih. Ya teh. Ojo balik. Atur sembah nuwun. Mpun to, ngene to. Wis ngene ta. Tak tonyo tenan kok iso. Ngremenke penggalihe Nggih, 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 nggih. satu lagu. Ayo. Ngeten, Pak. Nggih munggah Iki iki. kan hajate kan ulang tahunnya putu. Nggih, nggih, nggih. Cek. Putu kula. Iki sik putu, sesuk ulang tahun buyut. Loh, oh berarti Bapak ya dipujeke Nggih, nggih. muga-muga panjang yuswa. Amin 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 amin. Wong ki nek kersa berbagi kebahagiaan sesama umat, insya Allah beliaunya pasti di bagian Dul dengan iki hati anu Allah. jenenge. Apa? Sembako niki Heeh. Oh sembakone didomke. Pak, sing pojoke jenenge tukangnya apa? Tukang kenong. Oh kena. menika tukang syuting, bojo dhewe tukang syuting menika. Nggih. Kang Bonang. Mbah, tukang bonang. Nah, Bonang. nggih, nggih, nggih. Aku delok ning ngarep iso. Wah, Pak. niku rekoso dhewe, Pak. Pak Heru lu kowe. Ngadeg aku kok tidak tibur. Mboten. Pak Heru. Yaine sehat kok iso. Gedang Rene. Iya, kok aku kok. Niki mengke nek yoga dunggake kabeh sing nabuhi sinten to, Pak? Ya nyetel YouTube, Pak. Ah, nggih. Masyaallah. Nggih, nggih. Alhamdulillah. Barakallah. Nggih, Alhamdulillah barakallah ya. Wis. Wis, oh alhamdulillah. Anu, Niki. Lah, Tanganmu. Wah, Sing ki wong kaya tai. Pak Heru ya gak ilmu konggonku kuwi. Gak ilmu konggonku. Wayange rumbar ilmune turun. Ilmu konggonku Nggih, iki. matur nuwun. Siap. Pak Heru, Pak Heru Toro makasih. Cik. Aja isin ojo. Pak Jokri. Pak Heru. Pak Jokritik Jokrutu kok jo isin. Loh, enggak. Dulu Pak Heru itu penggemarnya Bapak Dewi, Pak Julego, Iya, iya. Pak Jesse, Iya, iya. ngono lho. Nggih. Mula diteruske tongkat estafet sampai dengan saya. Sampai teko Ngawi dulu saya. Jenengan nggih. Alhamdulillah nggih, sehat selalu nggih Pak Heru. Nyopir angkot terus. Sehat selalu Pak Heru, makasih sembah nuwun, sembah nuwun, sembah nuwun, sembah Matur nuwun. nuwun, Mbak. Siap. Sedaya mawon. Nggih. Nggih, sami-sami Kula Bapak. aturi pinarak teng gubuk kula lek pas liwat Legok. Amin, amin, amin. Jangan pangapunten Pak Heru, sarene panjenengan sampun maringi arta menika wonten kenang-kenangan saking Masud Gondrong. Lah. Kowe engko tak kepruk ndasmu kok. Ah kuwi helme tukang son kok iso. Pak Heru sembah nuwun. Tepuk tangan kagem Pak Heru Torong, matur nuwun. Wah, masyaallah kyai kok kaya ngeten. Nganu, aku nyuwun sampean duet ya. Siap, Nggih. siap, nggih, nggih. Wah, Heru, niki nggih, nggih, siap. kulino kula kali niki. Pak Heru ning kene ngriki. Nontonnya ning kene, Pak. Tenang saja, Pak. Ki jane apane Masun lho jane iki. Masuk iki Kok dipun ketoke karo Masun kok Kuwi manut. kagambu. Aku itu kang gambu. Wah, masyaallah. Iki kan ngajari kesabaran. Hati-hati lho. Iki penanggap ngendi-ngendi kena Masun iki gendam tok isine. Iki tenan iki fenomenal. Iki nek ra kegendam Masun ra mungkin iki foto sok maya. tahu biyen kok ngene ditinggal tangan to. Terus Nggih. saya Pak Heru kula tingali napa niku rajae Astanipun. ketinggalanipun jenengan niku hotelnya tambah melih. Amin, amin.
Niki ketinggalan kamare niki saya gede. Alhamdulillah. Ngelem ya. Iya iya. Ora ngerti karepe to. Si pripun? THR pokoknya. Ayo depan karo. Gaweke sing rada rancak mawon. Oke. Ayo kene Mbak Elisa, sama Mbak Tatin Tatin. kene. Iya. Ki moko yo chemistry to. Lagune apa? Derek. Sing ramen apa? Ya mergo iki kan suasananya kan poso. Nggih. Iki duet lagune Umi. Lah. Wengko tak toyo tenan kok iso. Ayo duet sing kepenak wae Oke. tetep yo kene. Apa lagune? Lagune jelak cuk kowe iso ora? Saged. Lah ya lagune apa? Pijet ana kuwi lho. Lah kok ampleng iki kok. Lagumu lho apa? Poso dandan barang iku. Lah piye lho? Kula tak nderek yo Tatin kalih anu Mbak Elisa, yo. Apa Mbak Elisa? Jo guyu ya. Cau seneng ngopo salah. Nek seneng guyu, akeh guyu sehat. Senting gundelmu. Senting. Siji desa. Wong sira petuk kok aku senting. Karepe iki penting ora kok senting. Bohogyo. Bohogyo iki mau ke Jogja mampir ning Partomino. Numpake bis mandolo. Toyo ta. Ayo. Kayaknya janda baru kena Siap. apa ki Trisno apa ki jenenge, Duk? Nah, Lintang Asmoro. Wis kene. Bapak ben lenggah karo midhangetke sih. Ayo coba wis. Penake Ya, silakan. iki jan. Lintang Asmoro.